Kene-kene Mbak Eka. Panas-panas mlaku ora gawa payung. Dramaane lentung Surabaya. Lah nek kira-kira judune Uncek karo Mbak Eka iki lagi cocok iki. Nek karo Mbak Suye kok keteke ora pati pantes. Pak, ampun kalih niki, Pak. Lah sebabe Kula mesake somben nek anak-anak, Pak. Lah nek anak-anak piye? Apa nek Pak wis setugel, mboke setugel. Terus? Ora anak-anak sak botol akuane ten niki lho. Oh, anak kok dicepang terus nek ngedusi piye? Nek ngedusi anake piye? Kopiok. Anak kok bekel kok sedhi kopiok. Dalu Mbak Eka uget-uget. Inggih wilujeng dalu biyung Mbak Yuli mbot Pak Igit. Nggih, sowan wonten dusun manggung. Inggih, mriko nderek sowan wonten ing dusun manggung. Adicara merti dusun. Merti dusun, ketemu melih kalih Bu Lurah Irna Hermawati. Nggih. Nggih nika nate panggih wonten Ketro. Wah, ngaten nggih. Nggih dalange Mas Ari nika nggih Bu. Nggih. Leres. Kok Tasih yo kemutan kula nggih. Tasih ajeng ndek e ta. Nggih. Dadi Kok isih kelingane ditmu kok isih turah. lho, piye to nek memang ditimbali kudu lho ngene iki wis dadi sedulur. Nah, dadi Aku sedulur. anggere ditentek lali kok. Lali kok aja lali iki kok iso. Ngene kudu dipikir. Awakmu ora ndek pikiran kok ya. Ya duwe. Raketang Siti. Duwe Siti. Iya nek heeh ngono. Matur mbah nuwun. Nggih, Derek sami-sami. sowan Pak Igit. Mugi-mugi dalu menika berkah warga Nggih. manggung tansah manggih rahayu kalih sing rubeda. Leres menyang gunung ngemek klopo. Apa Tegese? kuwi? Mugi-mugi keluarga ageng manggung pinaringan sehat lan panjang yuswa. Amin. Amin. Allahumma amin. Menyang gunung kok sangune tahu. Apa kuwi? Terus Kok pret to, enak tahu. Gelem Ya. ora? Terus? Menyang gunung sangune tahu. Terus? Keluarga ageng manggung tansah pinaringan berkah selalu. Amin. Allahumma amin. Yo iso parian kowe cegenti parian. Parian awakmu lek. Ana jagung rupane ireng. Wis gosong, mosok urung apa urung dipek wis gosong. Jagung goreng kok piye? Parian nih. Lah iya. Oh, parian apa sauri? Jagung lumrahe rupane kuning, kok jagung ireng. Oh, jenenge parian apa ehyel iki? Lha parian iki sing genah, sing real dong. Yang relate dengan kenyataan dong. Masa kamu enggak dong? Masa enggak dong. Apa iya to? Wong parian apa ehyel? Nganggo blangkon dadi. Blangkon iki ku Neng seniman kok iso Neng, aku mau sauri meneh parian. enggak. Aku karo parian opo iki mau. Neng urung-urung. Sik malah raimu kok lele. Sik. Ngene lho. Nah. Mas yo kowe cilik nu kapan nyekel ndase wong tuwek iki. Cilik. Lah nek arep nggone blangkone apa arep didemek dengkule lak ya mesti mustakane. Wah, wong ngene kok mustaka, wis sirah ngono ae kok. Lah iya, kondas. Ayo parian Mas Unjak. Parian. Kowe iki lho ganggu ae. Ora tak ganggu. Mangan jagung. Mangan jagung. Mangan jagung rupane ireng. Heeh. Ibu-ibu manggung mugi meteng bareng. Meteng bareng lho repot. Kok iso Lah, ngapa? meteng bareng? Lah, Ya lek ngapa? sing duwe bojo, lek urung duwe bojo piye? Sik do prawan-prawan, sik Yen do. prawan yo mbak-mbak iki ibu-ibu kok. Lah nek sekolahan kan diceluk ibu karo murid-murid. Iki cedak SD, cedak TK lho. Kadang gurune senek urung rabi. Ayo. Nceluk yo ibu. Oh iya ya. Ibu. Oh, meteng bareng. Lah terus piye? Ya didongakno. Ireng-ireng ngono. Dongakno ireng ya. Masa ibu-ibu kabeh kok ireng? Lho ireng apik malahan. Kok iso? Apik nggih Pak, nggih ireng Apik, niku. apik. Masamu apik putih no timbang ireng. Ya apik putih ketok kok. Ora iso apik. Ireng-ireng lho aku nggo ireng ngene lho. Enek Ireng. ibu-ibu sing kaget nek kono mau. Eh, Aku unuk-unuk nek sing kagete asu ngono. apik ki ireng. Kowe iki awakmu wis ngono, malah nggo klambi ireng. Malah koyo madu mangsa kowe iki. Apik ki ireng. Apik ki ireng.
Putih-putih iki nek kena reget gempang luntur, ireng apik. Oh, ngono Ya apik putih. Kok iso apik putih apa putih? Hah? Pakulitan ketok Pakulitane nggo apa-apa patut. Bu Irna menika putih cantik. Nah, iya. Terus Bu Kades Bari ngono kae ya cantik. Cantik. Ketok putih. Putih. Nah, lah ngono tekokno Pak Lurah. Apa? Tekokno Pak Kadus Pak Ari. Mas yo putih sing digoleki enek irenge mesti ngono. Tekokno. Mergo ireng kuwi saka filosofine iri derengke mboten pareng. Ten pareng. Ngono. Kudu lembah mana. Iya, ngono. Ireng sing digoleki. Contone apa? Iri dengki. Mripat ku lho, mripat ku lak enek sing putih. Heeh. Nek ora enek irenge mesti deraki wong PC ngono. Berarti apik ireng ya? Apik nek irenge ngono. Tekok Bu Lurah, tekok Pak Lurah ngono. Iya, Saya tak takok engko. Tekok. Nggih Pak Ari nggih, engko takok nggih. Pak Ari Pak Kadus. Pak Kadus. Paring panglipur nembang Mbak Ika. Menika paring panglipur. Nggih. Nggih, nggih. Mbok menawi enten lamundutan. Wow, kathah sangat menika. Wonten kalawa wonten Slendang Sutra Kuning, Gubuk Asmara, Uler Kambang. Bayo Bu Lurah kala wau ngersakaken mari kangen. Mari kangen. Oh, nggih. Lajeng saking menika ibu-ibu PKK, ibu perangkat desa mriki Nggih. mau ngresake pepeling. Oh, nggih, nggih. Terus lintang asmara. Weh, cocok. Lintang Lintang menawi nderek panjenengan ingkang dipun nek pinangan. lintang asmara ya duwete karo uncek. Niki Iya no. saged duet. Lho iso. Duet nyanyi wong loro niku. Nyanyi wong loro. Duet nyanyi wong loro nek nyanyi siji seragen ngono kae. Solo. Solo. Andenge seragen lak Solo. Solo iso Vokal. seragen. Ya Nek nyanyi wong telu trio. trio. Papat, Quartet. Quartet. 5, motet. Songotet. 5 iki napa nek 5? Ora roh aku nek 5. 5. 5 ya gangsal. 5 kuwi ya utang Gangsal. BRI nek 5 iki. Nggih. Kok utang BRI? Ingkang pundi riyen biyen? Lintang asmara riyen. Oh, Lintang Asmara. Bibar niki mengke all artis mari kangen. Oh nggih. Lintang Asmara. Nah, larase pelok barang. Pelok barang dibawani, Mbak. Kau uget-uget. Manut bawane napa sampean gandrung karo uncek. Nah. Kowe bawa genti. Lha kon gandrung awakmu kan? Awake dhewe lak suwe ora pethuk. Ngene iki seneng-senengku iso gandring kowe lho, Le. Gandrung. Apa nek gandrung? Gandrung kok gadring. Gandring nganggo arit kaya. Gandrung. Tak taleni gulune arit. Bapak Ibu, selamat menikmati persembahan dari kami TK Pertiwi. Iso kabeh. Tadika mesra, tadinya mesra. Gegarane. Malah kaya bocah areng njikuk rapot ke lah. Kok masa gak pangun ngono. Bagi entuk bojo Mbak Suya iki kudu bersyukur lho, Lek. Ayune kaya ngono, bagi ku mbok sia-sia ae. Ora, tak ingu sak patine kok ya. Lah iya. Kon piye, Mbak? Lah ngopo lho kowe iki? Kon ngetak jare kok. Aku yo manut. Ketak, Mbak. Ketak neh. Kowe Kok ketak neh? Tak bales kowe ngomalane kok. Wani. Lah ngopo ora wani yo? Wani. Wani. Aku gedungku yo kene ya. Oh, kene gitu. Aku dadi Wani. wani ngopo? Wani. Wani. Lah gerke. Bangkean genti balas bangkean. Kene ra wani nyopo ngono ya. Wani, Mbak bojomu. Anak buah Pak Wani. Arianto gitu. Oh. Dang, Wani. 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 Wani jane. Dang. Lah kok jane? Gedok, Dang. Jane wani. Nyapa? Tanganku ra cukup iki ngampil asone jenengan. Ora. Ra elok, ra elok. Iso. Ra iku lho kowe kene kok. Tenono aku angger kowe wani karo aku tak laporke Mbak Suye dingkremi netes kowe. Kuwi pondok. Oh, Mbak Suye nek mekrok. Oh iya. Oh iya. Kok. Panas kok ngono. Oh, lek nembe ngisi. Kok nembe isi. Oh, tak kira wis lair iki ari-arine. Wong e padake Kowe ari-ari. iki padha Jare wae apa anake Mbak Suye Yonan kok. Bawa nggih. Nggih, bawa ngaken. gegarane. Iya. Tenanan to kowe iki dientosi piyayi kene iki lho. Unjal lambekan. Pernafasan, ngono lho. Oh, alah. Ya pangapunten lho, Pak. Butuh nafas buatan enggak? Iya piye? Abab semut. Arep mak sekop ngono. Alon-alon.
aja ngisini-sini. Iya kudu wong dipriksani Bu Lurah, keluarga ageng manggung kabeh ki rawuh priksani. Ngono pamane aku gawe gelo sedih aku. Lah ya sampean daerah timbali rene neh ngono lho. Kudu diapik-apikke. Kudu Mas. Kudu dengan gamelan. Nggih. Aja ngelek-elek grup Cakraningrat. Cakraningrat wis kondang kaloka menika kagungane Pak Sigit Arianto saking Rembang. Hati-hati. Aku jane entuk nembang ora. Etok ndak nembang. Kekarane wong akrami Batune nang ngendi ta iki? Mer mangsane boneka kok nganggo batu. Suarane iso cemengkling. Masa Iya, jamune sapa? Lah. Jamune apa kok jamune sapa? jamune apa? Lah iki jamune apa gaweane sapa ngono karepku iki. Oh ngono, jamune apa? Tutu. Mbak Eka pikantuk salam saking Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu Rembang. Menika asli Sragen tapi dalam wonten Rembang. Salam kagem Mbak Eka uget-uget. Oh nggih, salam kembali Pak Purwoko. Nggih. Wilujeng midhangetaken Sigit Channel. Nggih. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta. Salam kagem kanca-kanca CFC Semarang, Bojo Kendal sedaya kemawon. Tur nuwun Mas Utomo king Kudus nggih rawuh. Menika disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca CFC sedaya. Lanjut Mbak Ika. Among ati pawi Pak Hartoyo sak rombongan saking Sekar Gadung Pasigitan nggih rawuh. Mbah nuwun nggih. Turun. Nunung luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang genti kowe Cak. Yen coba Yen angel. digandeng. Sing kono coba. Ngapa? Tangan apa tutup gelas? Ya sing mesra gandeng. Wong padha tetang ngece lho. Beda delok tanganku. Lho kapal tok. Ngelka. Aku coba cedhake ngene iki lho. Kowe iki nek pamane iki lho, gegandrungan karo aku, romantisan ki mbok yo nyawang karo aku. Nyawang wajahku. Wis mbok ingeti apa? Aku mblangak pegel lho aku. Lah terus mbok yo nyawang wajahe, terus nyawang apa? Nyawang rai lho yo anu. Rai kok ning Rai kono. iki lho, rai ning kene kok. Iki yo iki prayo rai. Rai apa? Rai lok iki. Dadi ora saben wong itu demokno lho, Pak. Rai lo aja ngono. Lak bacotke. Iya, sepira ta? Yen angel ke Asik. lang Gayane. Kuat Mangku gayane. Ano iki? Iki roman munyuk. Oh iso roman munyuk. Tan- Gini nika nggih perwira kuat. Kuat tangguh. jebule. Lah iya. Ora aku mau nggawa apa kok kaya utik-utik cecek lho. Iki lho telale gajah iki kok. Telat. Udik-udik kok. Oh, ndelok telalimu. Oh iya.
Kowe penasaran ya. Kowe mau rung demok ya. Aku gemek dhewe wae. Mbake yo gedhe. Telalih Lah iya. Sing nutup sapa? Awakmu. Mah, ora nutup. Lho, lha piye? Ngabar kok. Keciliken kok ya Cak. Engke sing ditutupi. Ya sing gede tutup kok. berarti Mbak Eka. Nah, Tan. Ayo digandeng. Tan kenoti. Nyangkeng napa Mbak Eka? Ini kok nyangkring kucing ajeng kula gua. Numbas. Mang tangklet to mangane kula mlaku-mlaku Oh ya coba mlaku. Badhe tindak pundi Mbak Eka? Ajeng mbak batang kula. aku ora ditakoki to Pak De. Coba tak takoni. Badhe tindak pundi Mas Ucek? Oh, ajeng ngawenke asu, Pak. Hei. Asu. Asu. Lah apa? Herder. Hadir kegedean. Ya Scooby-Doo. Tan kena. Oh, tan kena nggih. Aku antek lali. Tan kena tinumbas harta. Lintang Asmoro. Nah, karya Oke, Mas siap. Ida berdua duet Mbak Eka Uget-Uget dan Mas Uncek Sanusi. Dados. Sagra Ningrat. Lek unca. Nyokek Mas yo nyokek yo. Ayo rek. Yen to Papaku. bisa. Di pamu ben mesra. Pala kaya nang paut lorotan. Siapa koron rati moce manis ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulaksmi Rasa kangen hang liputi Lintang bulan dadi saksi Ubayane dapan balen jani Janji sabaya mati Sagra Ningrat Indonesia Ki Sigit Arianto manggung bergoyang Wah ayu tresna mungkin Aryo tombo susatro ning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus reneng kalbu senadyan ngaruti banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno Matur nuwun, wah hebat-hebat elok-elok luar biasa. Ketok le kompak Uncek karo Mbak Eka Uget-Uget. kompak wong ya sasekolahan ya TK Pertiwi kok Oh iya, mereka pertiwi. Awakmu kayak sik nol besar.
Nol kecil. Oh, nol kecil. Iya. Coba Nol- digandeng nol ya. besar. Coba, inilah pasangan stunting. Oh, Yo ora TK Pertiwi. ngene kok stunting gak dhewe sinting ya. Singing maksudnya singing. Singing nyanyi. Menika minangkani pambudutan saking Bu Kades, Bu Irna Hirmawati. Injih menika mari kangen. Ngaten. Mbak Eka saged lenggah rumiyin, Matur Mas sembah Pucek nuwun. saged lenggah sekedap mengke ngadeg melih.